Bagong nek ora tak tinggal mlayu. Kelakon entek aku karo Bagong. Lah kok dadi digdaya nek kaya ngono Kakang Durna. Kakang Durna Kurawati kan mundur kemawon Kakang Durna. Menungso ora tatanan. He, Bagong. Kowe ora kelakon minggat saka negara Ngamarta. Gelandang Sunda maneh mbok dadi mularat. Ning nek Gusti menghendaki Bagong dalu niki ora keneng napa-napa. Ora keneng dayane Ki Sunda maneh. Nggih, kula ora bakal kenging napa-napa Penemban. Mo nyepelekke menungso ora tatanan Bagong. Sawangen. Sawangen lho. Wah, menungso ora tatanan. Aduh. Tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranda yen ngandika magawe pranta Ya jagat pangestungkara wayah Bathara jagat nun mangke bapa Wremban anak Prabu Puntada kados pundi nggih dereng ngantos paduka Bapa Wremban Durna bidal ngayahi gati teka malah ingkang putra pun para Pandhawa nampi sawanipun Panakawan Bagong menika Bapa Wremban. Oh lole. Panakawan ki sore-sore munggah kedaton ki ya ngapa ta ya? Ah mong kere munggah bali. Nun sewu nggih. Bagong menika kawula alit, Bagong menika namung batur, Bagong menika wong loro saudan telu saurupan. Bagong menika namung wong elek nyolok mripat. Bagong menika wong ora duwe, Bagong menika wong kere. Tartentu menawi mangke paduka anak Prabu Puntadewa, mboten nundung minggat dhumateng pun Panakawan menika. Menika sowane mung mesti mung bakal njejaluk. Inggih. Pun diparingi dit 10.000 gek kan minggat mawon. Nek mboten Bagong niku diparingi lintingan pun seneng niku. Prayoganipun kula dangu rumiyin Bapa. Nggih, monggo. Mbok menawi ugi wonten wigati, wonten kepentingan wonten ngersanipun anak kula. Pun para Pandhawa nggih. Inggih, Bapa Durna kula aturi mrayogaken anggenipun lenggah. Sampun mboten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha kanthi slamet. Rahayu suwanmu Bagong. Duh apa kowe mak celek? Nona amit pansang kali mantabe. Dina bena ngila duni dumawang tawang towang linepatna ing tolak manu sinuwun. Kepareng paduka Gusti kula sang nata ing negari Ngamarta. Nimbali dumateng suwanipun ingkang abdipun Bagong kula didangu leh kula sowan. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan jernyatanipun kula menika namung ingkang kados sampun dipun ngendikaken dening Begawan Durna kula menika namung kere ingkang munggah bale. Teka kula dipun tampi sowan kula kanthi prayogi. Iya Bagong nggih. Merga yen mesti kula sowan teng negara liyane, mesti kula sowan teng negara Ngastina, kula dereng dumugi wonten sak nginggiling kedaton kemawon, mesti kula pun diusir kalih bodyguard negara. Kalih pampres negara. Ning benten negari Ngamarta menika
negari ingkang memanusiakan manusia. Wah, pramila kula nyun lumebar ing samudra pangasami kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya Bagong, tiba sepadha-padha nggih. Salajengipun nanggapi ingkang dados ngendikanipun Sinuwun Puntadewa. Sampun raharja slamet sowanipun ingkang abdipun Panakawan Bagong sinuwun. Mboten manggalangan setunggal punapa tinebena saking rubedawing kalih Sambikala Durga Mendak Kala Sena rahayu nering Sambikala rahayu sagung dumadi. Iya Panakawan Bagong nggih. Salajengipun menika ingkang dados jangkeping aturipun ingkang abdipun Panakawan Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Panakawan Bagong tak tampa rawat pangestu ningsun tampanana nggih. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun kula pundi lan sampun boten kirang prayogi sawanipun ingkang abdipun Panakawan Bagong. Oh Panakawan Bagong. Slamet tekamu. Duwer Bagong. Padha raharja sak sowanmu Bagong. Rasah tanggepi, rasah tanggepi. Oh, menungsa ora tatanan kowe iki mung kawula cilik lho Bagong, kowe iki mung batur. Derajatmu iki mung Panakawan. Kowe kudune dibakekake karo pendhita, karo aku, pujangga, priyagung, piyai. Kudune kowe seneng, ora malah mbok paida kaya ngono kuwi. Piyai iki nek cangkeme kaya telek. Piyai iki nek ora ngajeni karo kawula cilik, pedahe apa tak sembah-sembah. Sampeyan ora ngelingi. Ya senajan to kula niki senes kawula negara Ngastina Penemban. Ning kudune sampeyan ngelingi, sampeyan ki teng negara Ngastina niku mesti ngenten kawula cilik kaya Bagong niki. Kudune niku sing sampeyan ajeni, merga kawula cilik teng negara Ngastina iku sing dukung sampeyan, sing menehi panggung sampeyan, sing menehi kursi sampeyan nganti sampeyan iso dadi pendhita, sampeyan iso disubya-subya ning negara Ngastina. Ning sampeyan tekan negarane wong sampeyan ketemu karo kawula cilik ning negara Ngamarta, kok sampeyan ora ajeni, ora sampeyan nanggep menungsa, pedahe apa sampeyan dadi pendhita? Gunane apa sampeyan disebut priyayi? Gunane apa sampeyan disebut turasing wong kang duweni apa ya? Apa jenenge? Napa niku sinuwun? Apa Bagong? Apa kuwi keturunane sampeyan niku keturunane wong-wong sing duweni watak ngaluhur. Gunane apa? Keturunanmu apa ki trahmu wae sing apik ning nek tindak tandukmu ora ngajeni karo kawula cilik, sampeyan ora bakal ana harga dirine Penemban. Sampeyan ya kudu ngelingi sampeyan dadi Perdana Menteri negara Ngastina ki merga sing dadi Nalendra kuwi rikala semana Sinuwun Prabu Destarastra. Sampeyan diwenehi kamukten, sampeyan diwenehi kursi, diwenehi jabatan teng negara Ngastina, sampeyan ki kudune luwih nglenggana. Ora kok ketemu kawula cilik kaya kula malah mangece. Pun gek mang minggat, kan minggat mawon, mang paringi dhuwit 10.000 terus menungsa niki kon minggat. Anggap sampeyan kula niku kirek sing njaluk pakan apa pripun? Iblis. Bagong ora usah puring-puring. Apa melu-melu kowe yo aner. Anu ding ora sida. Ndara Werkudara tak waneni. Oh, sing gedhe pangapuramu ya Bagong, sing gedhe pangapuramu. Mboten napa-napa, anggere mboten dibaleni. Pun kula ngapura. Oh, slamet tekamu Bagong, pangestunipun wilujeng. Bukti kula katur. Oh, pangestuku tampanana Bagong. Mang dakake mriku kapan-kapan kula pendhete mangga. Wong edan pangestu kok kapan-kapan arep dijupuk. Kajeng kula sengit anggere nek piyai sing titele sarjana ning karo kawula cilik kaya Bagong ora ngajeni. Kula niki nggih menungsa, Den. Iya. Kula niku karo Durna niku tuwa Bagong. Durna isih wujud sperma men kula pun lahir, kula pun gerang. Anggepe kula niki wong tuwa ora diajeni, sengit kula. Iya Bagong nggih. Bagong padha slamet kambu. Ndara Setyaki, sapa ki? Werkudara. Ndara Werkudara wilujeng pangestunipun Ndara. Bakti kula kunjuk nggih Ndara Njadipati. Tak tompo kawelegawane katine Werkudara ora liwat pangestuku tampanana.
kula gegem dadosaken jimat paripe ndayaning kasantosan prayogan Bagong sampun boten kirang prayogi Ndara Werkudara Bagong padha slamet tekamu nggonmu suwaning negara Ngamarta Ndara Arjuna iya pangestunipun Ndara Jelamprong dasmu anu pangestunipun Ndara Janaka wilujeng sowan kula Ndara iya ora usah melu-melu ngundang aku Jelamprong. Saking akrabe kula kalih sampean kok ya. Karo akrab kae sing menang ngundang Janaka nganggo sebutan Jelamprong kuwi mung Kakang Mas Jodipati. Nggih, alah ngono kok arep ribut. Sampun kula tampi, kula dadosaken jimat paripe ndayaning kasantosan Prayogatna Bagong. Sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha slamet kamu. Pangestunipun Ndara lho. Iki kok ming siji ta kowe? Anu ngapunten sinuwun Puntadewa. Bagong kepiye? Niki kok sing kembar ampun kantun setunggal niki pripun? Sing maune kembar kok dadi mboten kembar niku pripun? Niku menyijen niku pripun Ndara Nekula niku? Pangestumu Yayi Sedewa budal goleki ana ngendi durunge Abimanyu. Weh lah, nggih. Niku sing ajeng kula rembug. Iya Bagong, nggih. Nggih, pangestunipun Ndara Nekula wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Ndara. Ya Panakawan Bagong tak tampa pangestuku tampan ana Panakawan. Sampun sanget anggen kawula pundi. Prayogatna Bagong, sampun boten kirang prayogi. Wah, jan drijiku kopah-kopah. Kenapa sih? Panakawan Bagong, kula wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowanmu tanpa tinimbalan ana wigati apa? Gandeng paduka sinuwun Prabu Puntadewa sampun maringi kalodhangan wekdal. Tuwin purba wasesa anggen kula badhe munjuk atur. Kula paripaksa kula kedah matur sinasa nuwun sewu anggen kula matur menika kula kinten badhe dipun anggep lancang kalian pun para Pandhawa. Ora Bagong jalaran kowe iki abdi kinasih ing para Pandhawa. Kowe iki abdi ya pamomong negara Ngamarta. Nggih, matur nuwun alhamdulillah. Ngaten nggih sinuwun. Sowan kula menika sepisan badhe ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepada Gusti kula Sang Nata Prabu Puntadewa. Ya Bagong tak tampa nggih. Dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten dipun utus dening sinten-sinten. Sowan kula menika mboten dipun dhawuhi dening bapak kula kan sowan teng negara Ngamarta awit bapak ajeng bangun kayang. Menika mboten. Awit lakonipun dalu menika sanes Semar bangun kayangan. Ateges ancas gegayuhan kula sowan ngersanipun Sinuwun Puntadewa menika murni saking kekarepan kula pribadi, murni saking manah kula piyambak. Kula kepengin sowan wonten ngersanipun para Pandhawa. Banjur kang dadi wigatine apa Bagong? Lah niki sing ajeng kula aturake. Ngapunten nggih Sinuwun nek mbok menawa kula dianggep lancang wong kula niku ngrumasi kula wong ora duwe derajat pangkat. Ora dadi ngopo Bagong nggih. Nek biasane arek kula niku wong ora duwe derajat pangkat kula meso gleleng. Ning wekdal niki mboten wong kula bar di elek-elek kalih celeng mburi kula niki kok. Paripaksa nggih kula nglenggana wong sing diomongke nggih nyata. Nggih ta sinuwun. Iya Bagong nggih. Nyuwun ngapunten, kula niku ajeng nyuwun keterangan. Keterangan bab apa Bagong? Napa leres, napa bener nek para Pandhawa menika ngapuntenaken sayembara. Ya pancen bener nalika semono para Pandhawa nganake sayembara. Nggih. Sok sapa ingkang bisa nemokake anakku Abimanyu keduga bakal dimulyake derajat pangkate. Sak tedhak turune bakal entuk triman saka negara Ngamarta. Lah niku sing marake kula tertarik. Niku sing marake kula sowan teng negara Ngamarta. Banjur wigatimu sowan mrene apa Bagong? Nggih, ngaten kula jlentrehke, kula jlentrehke. Anak kula niku 3. Iya. Anak kula sing wedok niku sing barep niku. Niku pun barabi. Iya. Terus anak kula sing nomor 2 kali nomor 3 niku anak kula 2. Niku tesih sekolah. Iya, Bagong. Nggih. Kula ngrumangsani nek kula niku wong tuwa sing ora iso mulyake karo anak. Kula niki ngrumangsani nek kula niki wong tuwa sing wis gagal.
Aja nangis Bagong cerita dhisik. Ora nangis piye, ora dedet kula. Sapa sing iso bahagia uripe nek ora kablegdet. Bojo kula mulih teng omahe wong tuane. Dadi kowe iki ana perkara karo sisianmu ya bojomu. Nggih, lha saniki kula pikir kowe anak kula. Kepripun carane kula iso muktekke anak kula, kepripun carane anak kula iso kasembatan sing dadi gegayuhane. Banjur gegayuhanmu apa? Nggih men kepengin muktekke anak kula. Kula pengen melu sayembara sinuwun. Kula mang paringi wewenang. Kula mang paringi Purbawasesa. Sinaosa kula ngertos. Tiyang badhe gayuh inggih badhe mupu sayembara menika saingane akeh. Pesainge sing arep melu mupu sayembara niku nggih kathah. Ning mbok kula nyuwun tulung, ora ketang sekedhik kula tak melu berjuang, kula kepengin memperjuangke anak kula. Yen temengko wis kasil bondo saka negara Ngamarta arep mbok nggo apa? Mengajeng kula nggih nyekolake anak kula sinuwun. Kula niki wis ngrumangsani wong kere. Kula ki ora iso nyekel sing jeneng nyekel det akeh niku ora iso. Pret. Ngapa kowe? Prat-pret iki ngapa kowe? Ngrono tak paringi dhuwit kanggo sak kadang ponokawan mung tosaki dhewe. Ha witekno pripun wong kula ketekan lesing. Tagihan bulan ini belum ada ya. Tapi kula jaluk kepeksane. Niku kula men kepengin muktekke anak kula sinuwun. Pripun diwenangaken apa mboten? Nek kula dililani kula ajeng goleki Ndara Abimanyu sampean paring pangestu kalih kula nggih dinten niki kula tak budal. Dinten niki kula budal, kula pestheke mengke santen kula pun gandeng Ndara Abimanyu wangsul kondur teng negara Ngamarta sinuwun. Pripun? Ya jagat pangestu Nggara Bapa Wremban. Kula wonten maring adhawa nggih. Menika kados pundi? Gandeng sayembara sampun dipun cabaraken lan paduka Bapa Wremban ingkang badhe bidal tindak ngopadi Abimanyu menika kados pundi? Oh, kula sampun matur to nggih. Wiwit Bagong mingganten kedaton menika, kula sampun matur. Bagong menika mesti mung arep jejaluk. Ketitik menika sampun matur wonten kersa paduka Prabu Puntadewa, piyambakipun nembung kepengin melu sayembara, kepengin nyoba mupu sayembara. Mergo alesane gatekke karo anak-anake. Oh, menika namung ngapusi, menika namung omong kosong kaliyan aturipun Bagong menika. Kula sampun matur, Bagong menika sampun matur, pun pang paringi dhuwit 10.000 kemawon, tumuli mang sampean ken minggat. Ngaten kemawon, kula kinten malah rampung urusane lho, nggih anak Prabu. Lara atiku. Piye-piye aku nang omah disembah anak bojo. Nang kene kok mung trima dielek-elek. Oh alah dur kowe kok kaya ngono. Ngapa kowe arep ora trima kowe? Kok kowe ora trima tak elek-elek ning ngarepe anak Prabu Puntadewa. Kowe tak elek-elek ning ngarepe para Pandhawa. Nuwun sewu dadi niki mau sayembarane pun dibatalke to. Iya Bagong sayembara wis dicabarake. Sebabe alasan sing pasti, katerangan sing cetha pripun? Merga Bapa Penemban Durna ingkang keduga saguh ngopadi ana ngendi durunge Abimanyu dadi ndak rasa ora susah dadak nganake sayembara. Ndak kira Bapa Durna wis merantasi. Oh alah sinuwun sampean niku dadi nalindra kok ya ora ndek jati diri. Kula tak omong kalih sampean riyen. Sampean niku dadi pamengku negari Ngamarta. Sampean niku bagaimanapun presiden menika dados ujung tumbak sebuah negara. Sampean menika presiden, sampean menika nalindra. Iya. Otomatis sampean kuwi sing nyekel keputusan negara Ngamarta. Keputusan MK negara Ngamarta ajeng kepripun implementasine niku gumantung sampean. Implementasi ki apa? Lah mbok kowe sing ngomong aku sing tak takoni. Implementasi menika tindakan-tindakan ingkang keduga saged ngrampungaken sawijining masalah. Sing dadi nalindra sampeyan, sing paring keputusan ya sampeyan. Nek sampeyan diparingi dawuh kalih Durna,
Anak Prabu sayembara dipun cabaraken. Niku sampean pikir sik aja waton memutuskan. Alan yen ngono aku luput duweni panemu ingkang kaya mangkono. Bener salah niku namung gumantung Gusti. Lah sakniki mboten urusan kula kalih sampeyan, ning urusan kula menika kalian gentrone menika. Kowe kaya ora trima karo aturku Bagong, mboten trima penemban nuwun sewu. Kula sowan teng mriki niku urusan kula kalih Sinuwun Puntadewa. Urusan kula ora karo sampeyan. Loh. Nanging aku ingkang praptana kene luwih dhisik tinimbangane kowe. Aku ingkang duweni wewenang tumrap para Pandhawa. Merga aku gurune para Pandhawa. Apa? Merga Durna kuwi dadi gurune Pandhawa. Pandhawa isa duwe ilmu kuwi merga dimulang karo Begawan Durna Pandhita Saka Lima. Guru kuwi pahlawan tanpa tanda jasa. Sing ngomong sapa? Sampeyan ngomong pripun mau? Guru niku napa? Guru kuwi pahlawan tanpa tanda jasa. Kuwi apa? Guru. Guru pahlawan tanpa tanda jasa niku biyen. Nek sakniki guru niku tanda jasane sertifikasi. Sampeyan ngerti ora? Hah? Guru niku sakniki kangge tanda jasa, sertifikasi entuk pencairan dana. Kudune pencairan dana niku dinggo gunake dinggo menjomplang. Apa ya jenenge iki? Apa menaikkan niku napa niku? Sakarepmu aku radong rembugmu. Kudune dhuwit pencairan dana sertifikasi menika dipun ginakaken kangge mendorong kinerja belajar mengajar apa jenenge KBM niku pelajaran nggo murid-murite. Ning ora. Entuk pencairan dana sertifikasi malah nggo DP mobil. Bar DP mobil konangan demenan. Niku kathah sakniki teng negara Ngamarta kasuse ngoten niku kathah. Lah kok sampeyan iso ngendika nek guru niku pahlawan tanpa tanda jasa. Bener, guru pahlawan tanpa tanda jasa. Niku riyen nek saniki guru tanda jasane sertifikasi. Iki kula omongke sik. Ben sampeyan ora salah paham. Omongan kula setara kali omongane mercon. Ya muni kowe Dur. Muni kowe. Nanging padha karo yen to kowe batal dawuh Begawan Durna, padha karo kowe wani nantang pernatan hukum negara Ngastina. Terus nek kula nantang pernatan hukum negara Ngastina, sampean arep ngopo? Kowe cilik bakal dikunjara ning Praja Negara Ngastina, merga kowe wani karo Begawan Durna. Aku iki sing dadi nujung pujangga ning negara Ngastina. Cilik kowe bakal dikunjara, gedhe bakal nampa pidana pati saka negara Ngastina. Sik, kula tak takon. Kula niki wong endi? Kula niku wong endi? Kowe wong Karangkadempel. Karangkadempel niku kebawa pemerintah negara pundi? Jawab. Karangkadempel kuwi kebawat ke perintah negara Ngamarta. Lah, sampean tiyang pundi? Aku wong Ngastina. Sampean mapan teng negara pundi? Saya aku mapan teng negara Ngamarta. Sampean kok iso arep midana wong sak njaban rangka negara Ngastina kanthi dasar hukum pahukuman negara Ngastina. Sampeyan kudune mikir. Kula mung arep melu sayembara kok nganti kula arep dipidana pati niku pripun? Mangsawang nika lho. Mangsawang kawula negara Ngastina sing korupsi 300 triliun mung dipenjara 6,5 tahun niku uteke pripun niku? Hah? Kok mung kawula cilik kaya kula sing arep melu sayembara sampeyan pengeng-pengeng, sampeyan nantang-nantang, sampeyan ngancem kula ajeng sampeyan pidana pati. Ya Allah, ya Allah. Wah, jan. Mendita capo apa kowe Dur? Ya apa kon niku? Padha karo kowe wani karo Begawan Durna. Ora ngurus babakan kowe, mapanmu ning endi? Sing baku kowe wani karo Durna. Oke, kula kon biyen karo sampean ora wedi kok. Kula wedi karo sampean iku cake kula ngajeni karo sampean merga kula niki mung wong ora duwe, sampean derajate priyayi, sampean derajate nujung, sampean pujangga. Mula kula ngajeni karo sampean. Wah, Bagong ora usah ketayalan. Kowe nantang-nantang karo Durna bapakku padha karo nantang karo Werkudara. Muridé ora trima gak ajake. Iya, oke, ora apa-apa. Aja kok wong loro iki, aja kok Pandhawa, aja kok titah sak jagat raya. Dur, rungokno Dur. Kula niku aja kok kowe ya Dur, Begawan Durna.
Nadyan dewa medhun wae kula ora wedi. Watone kula bener. Lho. Kowe ora wedi karo dewa. Kowe nantang karo dewa yen dewa medhun, kowe ora wedi. Lho. Wedi sebab apa? Nek kowe wani karo dewa bakal kena kuwalat. Kowe bakal kuwalat. Saniki tak takon, sampean ngerti tembung kuwalat niku tegese napa? Sampean ngerti napa mboten? Mudhar ora? Ayo. Perkutara. Durna bapakku kuwi. Kuwalat ki apa? Wah. Kowe iki pendhita kok ora ngerti tembung kuwalat. Sampean ora ngerti iki saiki tak terangke, tak takon karo sampean. Iya. Dewa sing paling dhuwur dhewe niku sinten? Dewaning para dewa nalindraning para Jawata sing paling dhuwur dhewe niku sinten kula tak takon karo sampean. Dewa sing paling dhuwur dhewe kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, ya Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Hyang Manikmaya. Saniki kula tak takon nek sampean pun ngerti dewa sing paling dhuwur niku sinten? Enten sing luwih dhuwur tinimbangane dewa. Lho, apa? Menungsa. Lho, ora iso, menungsa kuwi derajate sak isore dewa. Dewa kuwi derajate sak dhuwure menungsa ado. Sampeyan ora percaya tak omongke riyen, tak jlentrehke riyen. Kudune sampeyan ngerti silsilah dewa niku sampeyan kudune ngerti. Bapakne Bathara Guru sinten? Bapakne Bathara Guru kuwi Sang Hyang Tunggal. Bapakne Sang Hyang Tunggal sinten? Bapakne Sang Hyang Tunggal kuwi Sang Hyang Wenang. Bapakne Sang Hyang Wenang sinten? Sang Hyang Nurrasa. Bapakne Sang Hyang Nurrasa sinten? Sang Hyang Nur Cahya. Bapakne Sang Hyang Nur Cahya sinten? Sang Hyang Nur Cahya keturunan saking sinten? Sang Hyang Nur Cahya keturunan saka Nabi Sis alaihi salam. Nabi Sis alaihi salam keturunan saking sinten? Nabi Sis alaihi salam keturunan saka Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Lah saniki tak takon, Nabi Adam alaihi salam niku menungsa napa dene? Loh, Nabi Adam alaihi salam kuwi Mudhar ora? Perkutara iki piye perkutara? Wah, aku ora ngerti. Sampeyan wing ora wing tak takoni kaya ngono sampeyan ora dong gene ndek arep menging-menging kula arep melu mupu sayembara sampeyan penging-penging. Oh, menungsa ora tatanan. Bagong, wonten dawuh. Padha karo kowe wis karo Begawan Durna. Ayo. Dudu nang kene papeneng neter kadigayan. Oke, tak ladeni sampean. Oke. Sampean arep wani karo Kristen saja iki. Mboten napa-napa, wong kula ngerti, aku ngerti kok, Dur, aku ngerti. Kowe lewani kowar-kowar kaya ngono iki mergo kowe nggawa Kurawa. Nek kowe ora nggawa Kurawa, kowe ngingah-ingih kaya bocah kelangan wong tuane. Ayo. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Metu njaba, dudu nang kene papeneng neter kadigayan Bagong. Durna sing tok tantang wis metu kok kowe isih nang kene. Kok durung ajeng metu kok. Niku tesih jam 10:30. Lumrahe wong nek metu niku 1:30 jam 2 ngoten niku. Nek ora ngepasi malam tahun baru ta niki. Iya, Bagong nggih. Wong ini dolan metu esuke golek nanas muda. Arep ki apa? Iki ngopo to kowe? Ajeng dirujak, ajeng dinapakke meleh. Rujak. Pripun, sampean nglilani napa mboten nek kula melu sayembara? Bagong wonten dawuh. Bab perkara sayembara kuwi kowe arep melu ya sak karepmu, ora melu ya sak karepmu. Oh, ngaten. Iya. Dadi niki Pandhawa lepas tangan niki. Iya, Bagong. Wah, jan. Wah, edan. Nggih pun nek ngaten kula tak nyuwun pamit madal pasiran nggih sinuwun. Kula ajeng ngadepi Begawan Durna. Merga nuwun sewu nika senajan to guru ning nek guru niku duweni pangarti sing luput mboten pantes dibelani. Ra sampean nggih ngerti nek Begawan Durna niku luput to Den Darwar Kudara. Wah, guru kuwi Durna kuwi bapakku, Durna kuwi guruku. Senajan to luput elek uti kaya ngopo Durna kuwi tetep bapakku. Waduh. Sampeyan trima mboten nek kula wani kali Durna?
Natar saben aku ora nrimake mergo derajatmu ming batur kowe wani karo Durna bapakku sesembahanku. Nanging saiki sakarepmu yen to kowe ngasih wani karo Durna bapakku kowe engko bakal kena tulasarike Durna bapakku. Telek. Ora kula ki ora percaya sing jeneng tulasare ngono ora percaya. Watone kula yakin, ainul yakin inama alam malu biniat. Kuwi apa? Segala sesuatu gumantung pada niat pun. Niat kula kepengin mokteke anak. Nggih, senajan to mati tak wujuti sing penting anak-anak kula mukti sih. Pranangkana magawya klarira wang-wang. Walah ana urip kaya ngene. Rumasaku laku sak laku renek sing bener. Aku ki mung kepengin moktekke karo anak-anakku, aku mung kepengin mujudke apa sing dadi gegayuhane anakku. Ya gegayuhanku ki mujudake gayuhane anakku. Piye mumet aku. Aku ndek gegayuhanku iki mujudke gegayuhane anak-anakku. Wis kur mbulet nang kono lantar. Nang kok ya mesti wae nek sing wong sing ora seneng. Maka tembunge para kiai, para winasis padha ngendikake. Nek kowe ndek rencana kuwi ora usah mbok umbar, nek kowe ndek rencana kuwi nggonen dhewe. Mergo nek mbok umbar, mbok kandak-kandake sapa-sapa. Kuwi rak wong kabeh dadi wong akeh do ngerti, wong sing ora seneng do ndonga elek, aja kelakon apa sing direncanake. Aning piye, masa aku arep melu sayembara aku ora entuk idi palilah saka ngarsane Jeng Sinuwun Prabu Puntadewa. Aning piye wong seneng ki ya pancen kudu ngene, ya ora apa-apa lah mbah. Aku nek gagas iki malah mung mumet dhewe rumasaku kok. Ora apa-apa. Niatku wani karo Begawan Durna ki mergo niatku wani mati mergo nglabuhi karo anak-anakku. Ora apa-apa. Kurawa tekan kene ladenane saiki aku arep tanganku cendhek
sikilku cendhek. Wis ora apa-apa, engko tak saduke ora apa-apa. Wis ora apa-apa wis. Arang nelehku teko mau ya wis telat. Ngisin-ngisin ke rombongan aku ki. Wis ora apa-apa, tak entenane kene, Kurawa kon tekan lho. Kerak Ndara Sedewa to kae. Lho, arep tindakne Den mriki Den. Kajarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta Lho. Iki ra kono kawan Bagong, nggih. Ha niki Ndara Sedewa. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjuk nggih Ndara. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampan ana apa kawan. Sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jejimat. Anu ngapunten sinuwun kok menimbulkan pertanyaan-pertanyaan. Lho, tembung apa kuwi? Maksudnya tuwuh tandha pitaken salebeteng manahipun ingkang abdipun Bagong sampeyan ajeng teng pundi? Bagong wonten dawuh. Iki mau jroning pasiwaken geger merga Bapa Wremban Durna ingkang keduga bakal murungake sayembara ana ing negara Ngamarta ingkang wis dianake dening pun para Pandhawa. Sayembara napa? Babakan Ndara Abimanyu le tindakan ilang niku to? Iya. Terus sampean teng mriki wigatine napa? Bagong, wonten dawuh. Gandeng aku ora nrimake rasane atiku yen to sayembara iki mengko cabaraning gawe. Tumeli ora usah nganake sayembara, aku dhewe wae. Ket wektu dina iki keduga bakal budal golek ana ngendi durung anakku Abimanyu ing Tanjung Anom ya anakku Abimanyu ing Plongkowati. Oh, dadi sampean niki ajeng goleki Ndara Abimanyu. Iya. Nggih. Ning kula nggih ajeng goleki niku Ndara. Lho. Apa kowe napa dawuh saka Prabu Puntadewa? Mboten. Wong omong disekarep Bagong nek pancen kowe arep goleki anakku Abimanyu ya sak karepmu. Bab perkara sayembara ki mung kari sapa dhisik sing iso ngentukke, mung kari sapa dhisik sing iso mupu wujude sayembara. Lah terus saniki sampean pripun? Kula pun saguh apa nglakoni aku lajeng budidaya kula lajeng mupu sayembara, sampean kok malah ajeng golek niki pripun? Siase sampean apa kula sing madosi Ndara? Kakiat risang kapirang urinangkul kinempet kempit dosang retnaning bawana ya jagat pangestu para wayah loro jagat. Bagong wonten dawuh. Wah. Mbasan tak petung-petung lah kok malah dadi lega rasane atiku. Sebabe napa? Ing titik aku ing wektu nalika semana aku bakal golek ana ngendi anakku Abimanyu ing Tanjung Anom, ana ngendi dununge? Nggih. Merga aku krungu rembug ning negara Ngamarta yen to sayembara bakal digagalake ya bakal diwigarake. Teges ora bakal ana kamula cilik ingkang duka saged isa mupu sayembara. Tantrimane Sedewa kuwi yen to iki mengko sayembara ora sida kelakon. Teges ora bakal ana kamula cilik ingkang bisa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau Dendha.
Teges ora ana kawula cilik ingkang bisa keduga munggah derajat lan pangkate. Mulai kok ora nrimake tumuliti nimbangane mengko ngorbanke kawula akeh, ngorbanke kawula cilik ingkang keduga padha kepengin mupu sayembara. Luwung becik aku ngorbanke dadi awakku dhewe nek tak korbanke aku ingkang keduga bakal golek ana ngendi durunge anakku Abimanyu. Pun sampean lenggah mawon teku saturan bumi retalun. Lho. Banjur ingkang ngupadi Abimanyu. Lho, sampean pripun to? Kula sing keduga pun saguh budidaya ajeng mupu sayembara. Ngono Bagong. Nggih. Oh iya. Yen mangkono aku malah tak bali ning Kedaton Negara Ngamarta. Mergo aku malah rumangsa isin bareng tak petung yen kowe wis iso sartane kowe ingkang saguh nggayuhke ngupadi ana ngendi durunge anakku Abimanyu Bagong. Lah nggih ngaten mawon malah penak mun ora mrencok-mrencok ngaten iki ya. Ndondang, ndondang. Anggro sesumbar mawa lindhu bumi gonceng kumalodha kuntur ketok lumembah banyu kanggo mambang ora pangling sengkuni lho karo patih kok njangkar ben jangkar ya ben arep ngopo kowe pani ye lho engko sik aku ki arep rembukan karo kowe mumpung aku isih gelem rembukan alus-alus mbangane kuwi mengko mung dipulasara karo Kurawa ora wedi aku ora wedi meng dapur-dapure Kurawa kan nek kon nggo keset kene sira tak ngene bal-balan lho bocah ki kok kewanen sapa kuwi mburi kuwi sapa kuwi ne takonana iki kaya Kurawa arang-arang metu kok iki sapa kowe guys lho karo bendoro ora basa malah ora sopan ora sop gunane apa sopan gunane apa nek meng arep gelut ha kowe iki nayaka dapur-dapurmu ki nayaka negara ning nek karo kawula cilik kaya ngene kok do sageleme dhewe iki ora patut tak ajane ora pantes aku ngerti kowe iki wong nomor 2 ning negaramu kowe iki wakiling Nalendrane sengkune iya kowe iki wakiling Nalendrane kowe tekan negarane wong mung arep gawe rusuk ora guna derajatmu patih tekan kene nggo giateng ndasmu kene lah karo wong tuwa aku mbangane dapurmu rumangsane kok aku mung arep mupu sayembara kok dingel-ngel karo Kurawa ya wis ora apa-apa tak tamane kene Kurawa nek arep ngantemi aku kon ngantemi nggak sih perkarane iki ora kok Kurawa arep ngantemi kowe iki ora lah terus ngopo perkarane kowe wani karo Kakang Durna monggo kowe ngerti dhewe nek Kakang Durna kuwi pujangga ning negara Ngastina Kakang Durna kuwi pendhita ampuh ning negara Ngastina Kakang Durna diwedeni lah kok dadi kowe ming sak derajatting Panakawan kowe ming sak derajatting batur lah kok teka wani karo Kakang Durna ki sing mbok nggo ragat apa wong urung tau dinawi mbok mentah ku ya kaya ngene iki kowe urung tau ngrasake didukang tungkak midak telek ya urung iso ngrasake apa piye ngene ya bos
Kowe omong nek Durna kuwi ning negara Ngastina diwedeni. Iya. Nek Durna tekan negara Ngamarta kok mbebutek banyu bening kana negara Ngamarta, luwih-luwih nyangkut harga diriku. Mbok Durna kuwi dewa aku ora wedi. Rumangsane apa kowe? Lho, kowe apa ora wedi kena walate Kakang Durna? Walat ki apa tak takon? Surtayu wonten dawuh. Oh, Surtayu ta iki. Walat ki apa? Lah kirangan. Ora iso, ora ngerti artine kok muni, mung tembung jarene. Saiki sampean arep ngopo? Kowe cilik tak rangket, tak krincung sikilmu, tak bondo tanganmu, tak lebokke pakun jaran negara Ngastina. Gedhe kowe tak pateni Bagong. Oke. Mati tak wujude kanggo anak-anakku, ora apa-apa, ora masalah. Lho. Kowe mati arep mbok wujudi apa kowe iki ra wedi mati? Oh. Wong urip ki sing dinteni apa? Tak takon. Wong urip ning alam dunya ki sing dinteni apa? Nek udu modar. Wong urip sing dinteni apa? Hah? Kowe ngenteni apa? Kowe ngenteni entuk tunjangan saka pemerintah negara Ngastina ya? Kowe ngenteni diundhake pangkatmu ya? Kowe ngenteni diundhake bayaranmu? Udune, kowe iki ngenteni modar. Lha umurmu ki saiki wis 75, kowe wis patih tuwek. Wis bungkuk, untumu wis entek kabeh. Mung kare ngenteni modarmu iki kapan? Lah sembrana tenan bocah iki ana patih kok dielek-elek. Patih ki nek ning negara. Patih ki nek ning kedaton. Patih ki nek pasewakan. Kowe tekan kene adu arep karo Bagong, Bagong ki kamula cilik. Patih adu arep kamu karo kamula cilik, ya gelem ora gelem kowe dadi kamula cilik ni. Sembuh. Kowe pancen titisane iblis kowe iki. Kowe iki iblis jelma dadi menungsa kowe iki. Kowe ngerti Baphomet ka ora? Baphomet ya apa? Lah ya kowe iki kowe. Sesembahanmu ki diwaning iblis. Wis ora caturan ngono kowe. Wis ngono gek dirambungi. Nggih man ngestokaken dawuh. Bocah cerewete ora jamak. Sajak ibar meguru anyar. Oh, meguru anyar ndasmu. Yo. Urene wejang kowe. Kon ngumbah raimu kon goreng harga dirimu pinter tulah-tulah Bagong. Iya, nggih ndasmu kowe. Ana minggat. Anak buahmu kon kan kene keset raine. Adake iki penguasane pasar Argosari, Cuk. Anggepe apa? Rene. Wah, parat Bagong. Wani karo Kurawa. Ngapamu sing tak wedeni? Kowe ora wedi mati apa piye? Tak takon kowe linggo sik, Kowe urung ngerti wedharane ilmu sangkan paraning dumadi ta kowe? Lho. Ngelmu sangkan paraning dumadi kuwi apa? Ah ngene iki, Kurawa uripe mung penuh dengan kemaksiatan ki ya ngene iki. Kowe iki nek tekan ngomahku, kowe tak kandhani becik ora kena, kowe mung tak uneni. Sumum bukum yun fakum layu bak sirun. Lho, kuwi apa? Kowe picek, kowe bisu, kowe wuta. Picek karo wuta iki padha wae, Dik. Bedane apa picek karo wuta? Bijil ngono wae, mencicil ning ora iso ndelok kaya bapakmu. Parap. Kowe ngelokke Kanjeng Rama Prabu Destarastra ya ben sak tedak turune Prabu Destarastra iki cacat kabeh. Prabu Pandhu kae tengeng. Terus bapakmu kuwi picek. Lekmu kae Yama Widura kae becik sikile. Tak omongi ya wong kaya kowe iki mung kebak leletek, wong kaya kowe iki mung kebak dedosan. Lho, kowe omong kaya ngono kok nganti kaya kowe ra ndek dosa. Aku ngrumangsani aku ndek dosa, Mas. Ning kala mangsane arep aku ki ya wong kebak dosa, menungsa ki ora luput saka kaluputan. Ora luput saka dedosan, ora luput saka tumindak maksiat, ora luput saka perkataan-perkataan yang tidak pantas. Kuwi menungsa. Kuwi nek kaya diapurmu ki wis keliwat ukur, kowe ki wis mlampaui batas. Kowe menungsa sing dilaknat karo Gusti Allah, ngerti ta? Parat malah sajak kowe arep ngejak adu kepinteran karo aku. Mbangane perang gedabikan, ayo to, mbok adu bacot ngene wae. Wah, ora iso. Kurawa kuwi wong atos, Kurawa kuwi wong kendel. Apa dikira ngrampungi dapurmu? Dadak ngenteni wektu sedina. Apa ora sakok yang cangkem kowe?
aku nek wis labuh karo anak. Janji Kurawa ki nyenggol anakku, aku wong tuwa sing kepiye aku nek meneng wae. Ya. Le nek tak labuhi Kurawa tak undone nganti bapakmu iso kelakon munggah derajate. Ora iso. Aduh. Aduh. Sambato. Kowe mengkere ora iso wani satriya aku. Yo. Hut. Hut. Aduh. Wah, kok keneng terus ta iki. Oh, ngantem mo. Aduh. Sambato ya. Aduh mati aku. Hut. Mati kowe yo. Aduh. Mati kowe. Aduh. Oh, anggepe apa? Yes. Aduh. Arep ngantem tangane cendhek lho. Wah, keneng terus iki dan aduh. Candak sirahmu kowe. Waduh, Mbak. Aduh, Mbak. Mati kowe. Sambato. Aduh, Mbak. Aduh, Mbak. Aduh. Aduh, Mbak. Aduh, Mbak. Wah, modar tenan iki. Waduh. Wale nancep kowe jero banget kok. Waduh. Ayo mengkari ngenteni ajal. Aduh. Walah. Wah sembarangan sortayo iki. Aduh. Yo, kalah yo. Aduh. Edan Kurawa Kranjingan Barat. Wah, urung tatu kulite. Urung putung balunge wis ngetoke tombak. Aduh, alah yo. Aduh, kurang ajar kowe. Wong kelaran weteng mah di video. Mbak ayo nek arep weruh ngisor weteng ayo. Aduh, astagfirullahaladzim. Wong arep wong kelaran kok isih kelingan barang kaya ngono. Aduh.
Tan samar pamoring sukma sinuksmaya winaya ing asepe sinimpen teleng ing kalbu. Oh, aduh. Ora kuwatenan iki. Gancang ing carita nek semanten nenggih Sang Lurah Bagong ingkang jerit-jerit kami gilan. Awit padharanipun anggenipun disuduk mawi tombak dening peranganing Prasata Kurawa ingkang namipun Raden Surtayu. Nah iku semanten eling-eling Sang Lurah Bagong menika atmajaning Sang Lurah Semar Badranaya. Sang Lurah Semar Badranaya inggih titisaning Sang Hyang Bathara Semaya pramila antuk pangayomaning dewa sanalika Sang Lurah Bagong nampi kanugrahan saking ngersaning Hyang Widi nenggih Sang Hyang Padawenang ingkang tium saking Dirgantara. Nama sidam sekaring bawana langgeng Panakawan Bagong nggih wayah ulun jeneng kita kuwi yektine duweni gegayuhan ingkang luhur sabab jeneng kita kepengin atmaja kita sak telune katelune pengin supayane kelakon apa kang dadi gegayuhane Panakawan Bagong ulun jaluk kelawan jeneng kita bukana lawang batin kita jeneng ulun ingkang bakal muruba kayuwanan kita satemah jeneng kita bakal kelakon apa kang kita jangka Panakawan Bagong. Jiger. Sapa ki mau nguncalke? Gir. Apa? Kuwi paku payung. Apa jenenge? Tombak. Ah. Rumangsane apa? Yo. Kurawa tekano kene kowe. Nek ngerti Bagong urip meneh kaya ngene kuwi, kowe gila apa ora kowe, Pak? Loh. Bagong wetenge wis gudres getih. Tak suduk tombak nganti tembus tekan gigir. Lah kok isih kuat ngadeg. Kuat cah nom staminane jos. Aja to padake bintang tamune kae mau. Kae nek ora nggo pil ra iso. Lho. Parat kowe kok isih urip, isih wae ana dewa welas, Bos. Lho, nek ngono kowe wani tenan karo Prasata Kurawa, sing tak wedeni saka dapurmu ki apa ayo? Wong urip ki anane mung apik karo elek. Endi kari sapa sing milih gelem dadi wong apik apa gelem dadi wong elek? Lho kowe malah mejang dagik-dagik kaya ora sakakean cangku adugang cangkemmu moncrotke. Anggepe apa? Panas main jatane saking pane prislanat. Menungsa ratatan Kurawa kowe tekano kene. Ora-orane Bagong wedi karo kowe. Ya iki bupatine Blambangan. Lho. Aduh mati aku. Loh. Aduh mati aku. Aduh. Oh. Waduh. Mati aku. Mati aku. Wah, parat. Waduh, mati aku. Aduh, mati seranaku. Wah. Asli. Waduh.
Apa wae iki? Aduh. Sing tak anteme ora ngrasake apa-apa kok kowe njaling iki. Aduh. Aduh. Aduh ya. Ora jal ngantem meneh. Rumangsane apa? Wah, Parep Bagong. Kowe dumeh kowe bar meguru anyar. Ngelmumu terus mbok gunake. apa ngelmu apa ha? Ngelmu apa? Aku tak sudut tombake empan tembus tekan gegerku kok kowe ngarani aku ndek ilmu. Ora sakokan bebuangal. Aduh, ayo, aduh. Sing bener kowe iki. Ngantem ki sing alon wae. Kanca-kancaku krungune mak gleng dandeng-dandeng. Ngono kowe iki ra kanca-kanca ki do radong sasmita. Parat. Manggepmu apa kowe? Ditenono. Apa mbok kira mung Surtayu sing iso mbok kalahke? Lho, aku iso ngalahke kabeh. Lho lah iya. Coba wis saiki ngantem aku sik Ki cengelku ki antemene iki nya. Parat kowe meguru anyar gah. Aku keneng ilmumu awakku lara kabeh. Cobanen to. Aduh, ayo, aduh. Ngapa ya ngene ra ngopo-ngopo kok. Nek kaya aku ki njengges kowe, aku nyantet kowe wong aku ra piye-piye kok. Parat kowe meguru anyar kowe. Nya wis ngantem meneh nya. Aduh yo. Aduh yo. Wah, edan Kurawa. Aduh. Ngapa ya Kurawa? Wong aku ra ngapa-ngapa. Kono sing ngantem sirahku dias kok kono sing aduh. Kene ra ngapa-ngapa, kene ra ngetokke kodam apa-apa kok ngene kok kaya anggepe apa. Yo rene maju Kurawa. Maju ora-orane aku wedi karo kowe. Tekano kene, sak bapakmu, sak besanmu, sak mantumu, sak putu-putumu tekano kene. Lho. Ora kok sik. Kok dadi aku iso mabur iki apa iki? Lho. Wah edan. Wong ora tau-taune mabur. Lho. Ya iki yo. Piye carane medhun iki wah jan. Wah edan iki. Piye carane medhun iki? Wah. Lho, kok peteng. Lho ki ambles bumi to ki. Wah, ngleleng aku. Kurawa tekano kene. Aku entuk kekuatan anyar, tekano kene paran. Rumangsane apa kowe? Aduh, sepiteng iki. Edan parat. Lah kok dadi Bagong iso mabur ki piye critane? Kowe penasaran to ngapa kok aku iso mabur? Iya. Aduh. Ayo sambat to kowe. Wah, parat. Menungso ora tatanan. Ayo ngantemo sak karepmu. Ngantemo ndi sing arep mbok pilih yo. Menungso ora tatanan mati dring aku. Kowe sik sing mati. Mati aku. Aduh. Mati aku. Aduh. Wah, edan. Anggepe apa kowe? Arep tok dol ya. Aduh.
Kur marake aku sugih. Lho, marake sugih piye? Ki tombak nayang ki nek tak kilokke rak iso entuk pirang-pirang atus sewu to. Parat menungso ora tatanan. Kowe tak tampani tombak lah kok dadi ora apa-apa. Ora apa-apa wae Mas yo. Saiki nek arep perang bakune Kurawa versus Bagong. Satu mungsuh wong 100 ora apa-apa. Parat aja mbanggep Surtayuda ora iso ngrangket karo kowe. Nyo rangketen cekel kowe. Bondo tanganmu krincung sikilmu leboke pakunjaran. Nyo cekelen. Ayo. Kowe iso apa kowe? Iso apa kowe wis tak cekel. Oh iso apa matamu. Oh tai. Jiger jenengan. Rumangsane apa? Iya, sambat wis tak cekel sirahmu, tak piting sirahmu. Anggepe apa? Anggepe apa aku iso nyekel kowe. Dursasana kae pancen njaluk tak buwetot tenan. Oh he. Kene wis cek tok ndlang tok balungane micek kabeh. Sing mayang tak iringi cangkem. Anggepe apa? Iya, sambat kowe Bagong. Ora-orane kowe iso lunga saka regamane Surtayuda. Mas, halo, wah parat iblis lanang. Anggepe apa? Yo, ndi liyane? Wah. Edan Bagong leleng tenan. Wah, Edan Bagong leleng tenan. Tak sawang sika keduan kok pamer le duwene kasekten. Mbok kaya aku lho ming ngantem bres ya bres. Caidian tumebar meguru anyar terus pamer kekuatan. Anggep ae Kurawa iki gumun wae. Aku ora gumun. Yo, nyatane sing dadi nyatane wae yo. Kowe tekan kene kowe kadu arep karo Dursasana ora-orane kowe iso ngalahke Pangeran Pati Negara Ngastina. Sing jeneng Harya Dursasana iki aku Werkudarane Ngastina. Ayo muni awe. Omong awe. Aja nyepelekke. Lho. Wah, ediane pamer arep pamer Yambles Bumi lho. Lho, kok meng karo sirahe wae. Aku mbiyen iso dadi anakku meng sirahe tok sing tak lebokke. Oh, cangkeme. Aduh. Waduh. Wah, edian ilmumu ya apa, Endes? Wah, lah kok kowe tak antem sing kelaran sirahku. Cah edian. Waduh, wetengku. Aduh. Sing dadi nyatane ae, Dur. Mbangane kowe mengko wirangan mungsuh aku. Yo, ngejak perang cara piye tak ladeni. Wah, ladialah kowe arep ngleleng, arep pamer kekuatan. Mbok kira aku ora iso ambles bumi. Weh, diomongi. Lho. Wah, jan nyandi apa bocah iki? Munggah. Rumangsane apa?
Wah, edan aku malah merinding iki. Wedi rek Bagong terus jedul saka lemah terus aku dipethot. Mangko ming sak jahe. Tak isin aku. Kowe tak bethot tenan. Yo, ngalah yo. Aduh. Aduh, Bagong aku njaluk urip. Wah, kowe ora ngajeni karo aku, kowe ora takne urip kowe. Aku njaluk urip ngopo andekno mau nantang-nantangno. Titeni wae kowe. Titeni kowe awas kowe. Wah, Dian kowe arep ngopo? Kowe nyandi kowe. Ambles bumi, ora wong ambles bumi kok keweden ora. Awas titane kowe. Waduh. Aja edan lho kowe. Ora edan. Lho kowe ngopo kowe ngrangkul aku kowe ngopo? Kowe ngrangkul aku ngopo kowe? Ora aku ora ngopo-ngopo ngono. Waduh. Yo. Aduh. Lah yo. Wah, kelakon ora duwe ke. Aduh. Oh, alah yo. Aduh. Aduh Bagong wae, balekke Bagong. Balekno Bagong, wah setan kowe. Waduh, aku arep nganggo apa ora tau balekke. Balekno Bagong. Nyo. Wah, ya balekno ki dipasang anggepe. Tak balekke pasangan dhewe. Ngene iki terima bongkar tidak terima pasang kok anggepe. Waduh. Oh, asem mamput. Sakne tak balekne. Kok ndak iso ngopo-ngopo. Wis. Oh iya kudune tak paku kok iki. Oh, jane. Nah, kene lulusan tukang. Neng kok wagu. Oh iya rong ditutup. Ah, jan aku nek kon ngrusui Kurawa ngene iki seneng. Walah, genak mereke ming krokodil. Ndekno kok nglelengi ra sepene. Oh, ndi Kurawa liyane parah. Ben nang kene iki tak tandur. Ayo Kurawa sing urung maju do maju kana. Nggih man. Bangsat ya kowe ya. Kok kowe ngobrak-abrik barisan Kurawa. Kakae nganti kakang tutur sasana. Kakae mbok kapake kae. Ngopo? Kowe ya arep melu tak gawe kaya kae ngono apa piye? Kowe arep melu kelangan masa depan. Kowe arep melu tak walik apa malan? Lho menungso ora tatanan. Anggepe apa kowe? Kowe ming batur. Wong elek nyonyo tungkakku nyok. Anggepe lho to nyantol nang kene. Aduh.
Aduh. Parat kowe. Aduh. Iya. Aduh. Ngapa? Nantang kok malah ngene aku ya melu mah kaya wong arep tinju ae. Bagong kowe keparat kowe ya. Kurawa tau brabrik Kakang Dursasana mbok ilangi lampune plenthong. Lampu plenthong apa gegeden kaya ming neon cilik kok. Ming lampu LED kok kaya. Kowe keparat kowe ya. Kowe keparat mbok kira Citraksa ora iso ngalahke karo kowe. Mbok kira Kurawa-Kurawa iki mbok kira ringkih kabeh. Aja ringkih tenan terus aku kon muni piye ora. Saiki tak omongi ngene. Aku nang kene iki mau ngarep nganakke sayembara. Linggo sing penak. Iya. Sampeyan kalih kula niku derajate adoh. Iya. Sampeyan niku Pangeran Pati, sampeyan niku Wadyabala negara Ngastina, sampeyan niku perangane Kurawa. Iya. Lah kula niki kawula cilik. Iya. Saiki nek sampean mikir, iya. Ora yayo tak biting ndasmu sisan kowe. Ora ngajar. Aku satra kok ming trima digebuk nganggo uthik. Saniki nek sampean pikir, kula ki kawula cilik. Iya. Mbok jawaban liyane iya iso ora? Ora. Nah. Kula kawula cilik, sampean ki priyagung. Sing estu luhur bebudene pantes kula sembah. Iya. Liyane iya. Heeh. Nah. Kula kawula cilik, kula kepengin moktekke anak-anak kula. Iya. Saiki aku tak takon karo sampean. Arep takon apa? Nek sampean sebagai seorang bapak sing kepengin apa ki jenenge? Mbah, apa ki jenenge? Sing kepengin melaksanakan mujudke cita-citane anake, nek ana wong sing ngrusui sampean trima apa ora? Maksude trima kepiye? Lho maksude nek sing arep ngrusui anakmu ngono lho. Trima apa ora? Mongko anakmu duwe cita-cita. Lho, gumantung cita-citane anakku apa? Nek cita-citane anakku gento, mbok motor ya mbok ben anakku. Lho. Ora ana cita-cita kok gento, cita-cita ki mesti sing luhur. Umpane anakmu pengen dadi dokter, nek sing ngrusui anakmu apa kira-kira kowe ya trima? Lho, aku ora trima. Aku ora trima. Lah iki kedudukanku saiki ki ngono ae. Aku ki kepengin mulyake anakku, seranaku berjuang ngarep mupu sayembara. Goleki ana ngendi dununge Ndara Abimanyu sing nguncak saka negara Ngamarta. Aku ki sebagai seorang ayah, aku sebagai seorang bapak. Anakku kok diusik-usik karo Kurawa, lara atiku Citraksa. Apa ki tangane ngapa ki? Aku ora nyekel duit. Lho. Salaman. Aku njaluk pangapura. Lho. Acara apa kok pangapura bareng? Bagong, wonten dawuh Ndara. Tak pikir iki tumindakku iki luput. Terus sampean ajeng pripun? Aku tak pensiun dini dadi Kurawa. Aku tak ora dadi perangane Kurawa. Ampun ngaten, niku pekerjaane sampean. Ora wis ben. Aku luput. Bangane aku dadi priyayi aku menglarani wong cilik kaya kowe. Luwung aku mikir. Uripe ngrasake kula aku tak ngrasake. Uripe dadi wong cilik ki kaya ngapa? Sampeyan arep ngrasake dadi wong cilik? Iya. Mboten sah penak dadi wong gedhe kaya sampeyan ki ndek jabatan lungguh ning negara
ngestina sekeca sampean bendinane mangan roti. Benten kali kula niki bendinane mung mangan gogek aking. Kula mangsane usum rendeng akhir tahun ngeten iki kula nyuluh bekicot kula masak dhewe. Lah justru kuwi. Bekicot kuwi seneng aku. Apa meneh bekicot mentah. Hus. Ora kurang ajar lho sampean iki. Nek mburiku kepengin wong wis suwe ora tau nyawang bekicot mentah. Wis ngono wae, penakno lungguhmu, terusno gegayanmu, never give up. Apa kowe? Apa ya kuwi ya? Ora ngerti tembunge kae. Dene arep ngomong ki digunakake sik. Dasare apa? Dasare hukume apa? Kurikulum-kurikulume kuwi dienggo. Iya ya. Aku sesuk meneh nek arep ngomong tak nggunakake kurikulum. Kurikulum ora. Aku njaluk pamit. Penakno lungguhmu ya, Pak. Mas Pardi ajeng napa? Mas Pardi jengkulmu mlocot. Mas Paldi. Bagong kowe menungso lah tatanan kowe Bagong. Ah ngopo? Durma Gati tekan kana arep ngopo? Kowe arep melu kewirangan kaya kanca-kancamu. Ora. Aku mau ngalep kowe supayane kowe bali ning Plengapus. Omahmu Plengapus to? Heeh, lah ngopo? Mbok suarane digawe beda. Angel ngapa nyuarake rekoso. Suarane sing kaya kala bendana lho. Belum sorata jalan Bagong. Nah, ngono pas. Anggepe apa? Belum sorata jalan pun kawan Bagong. Anggepe ku biak-biak balikan dulu apa? Apa dikira Durma Gati lek iso kalahke karo kowe? Apa mbok kira Durma Gati ora wedi nek kon kalahke kawula cilik kele bacul Ponokawan Gedibar pitulungan nyelek cara pripat kae. Ayo sabrata kowe arek apa kowe? Ha, iya. Kowe kawula cilik arek apa kowe? Yo. Lho kok sik kaki? Oh, alah. Keluargane iki gek dikabari kok apike iki. Oh, kowe ngantemi aku. Diades ning kowe ora sadar nek kowe ngantem aku rasa larane bali ning kowe. Nah, kowe ngantem aku diades entek-entekane kowe kejang terus ayanmu kumat kowe pingsan ya. Yo, Kurawaliyane. Wah, Durna arep minggat kaya. Dan Bagong gitu ya, gila nih. Edan. Bagong nek ora tak tinggal mlayu. Kelakon tek aku karo Bagong. Lah kok dadi digdaya nek kaya ngono Kakang Durna. Kakang Durna Kurawati kan mundur kaya mawon Kakang Durna. Arep nandi kowe? Hah? Arep nandi kowe? Kowe balik-balik teko-teko kok aku mbok cium anggepe. Najis. Sengkune kok ngambung Bagong. Aku njak ngapura aku. Kula tiyang sae, Pak. Kula tiyang sae.
Kula tiyang sae, kula tiyang sae. Sae apa? Sae sediane apa piye kaya sinden. Sesone arep dicoba apa ora mijil pelok, ora mijil ning mecicil. Kudu ayak mijil ning ayak bijil. Kula tiyang sae, Pak. Ngapunten, Pak. Ampun dicekel nggih, Pak. Nggih. Ampun dicekel, Pak. Ora tak cekel nek wene. Wis ta didoke tangane, ora keju wae ngono kuwi. Kene lunggah kene, aku tak lunggah kono. Nggih. Ora minggat mboten. Minggat tak saduk wetengmu ngono mboten. Aduh, mati tenan iki. Ayo. Ditata atine. Nggih, Pak Polisi, nggih. Kudu polisi, anakku sing dadi polisi. Nggih. Aku tak takon karo kowe. Nggih, wah bapak kecing jasmu. Tak takon karo kowe. Ngene iki carane menginterogasi iki kaya ngene iki. Nggih, aja nemeti kaya ngono to. Nek ora pengen tak temeti ora usah ndek mata. Kurawa baris kan sing ngakon sapa? Nen. Kurawa do baris arep ngantemi aku kan sing ngakon sapa? Ha sinten? Sapa? Nggih. Aduh. Nggih. Sapa? Muni kowe. Nggih, aduh. Engko men mari wingko mari. Nggih. Sing ngakon Kurawa baris nyekeli aku kae sapa kae? Kula. Sapa? Kula ampun jujur lho, Pak. Ampun dituthuk. Wo, kowe to sing nyekel. Nggih. Wo, pancen bocah kurang ajar. Aduh. Dasarmu apa kowe ngakon Kurawa nyekel aku? Nen. Dasarmu apa ngakon Kurawa nyekel aku? Nggih, sampean wantun kalian Penemban Durna. Sampean wantun kalian Penemban Durna. Ya. Aduh, masa kena. Aku wani karo Durna ki ana sebabe ne sengkune. Ora waton ora mungkin aku wani karo Priagung sekelas Durna ki aku ora mungkin wani. Ning gandeng Durna ki ndek luput gepok singgol karo anakku, gepok singgol karo harga diriku. Gelem ora gelem ya Durna tak waneni. Kowe iki menungso apa? Kowe iki ku. Nggih. Kowe iki wong sing dipikiran ngopo ora. Kowe iki wong dipikiran ngopo ora kowe iki. Aduh. Ayo. Lebay. Ben ora tak antemi terus etok-etok kelaran, etok-etok semaput, etok-etok kesurupan bareng. Anggep ya apa kowe Bagong ya tak kandhake Kakang Durna mati kowe. Durna apa ora wedi ya? Anut lakuning Kurawa ngene. Ngelingana patine Risa Ngabimanyu. Kakang Durna mati tenan Kurawa mati tenan Kakang Durna pripun iki? Depate sikune sampean kok mlayu-mlayu sampean pripun? Aduh, Bagong Kakang. Bagong napa? Bagong ing napa? Kakang Kakang. Ampun mboten ati sapa jenenge kula nek krungu jeneng awak kula mengkara kabeh Kakang.
Sengkuni kok malah kaya wong edan. Sengkuni kok malah kamigilan kaya ngono karo Bagong. Oh, menungsa ora tatanan. He, Bagong. Kowe ora kelakon minggat saka negara Ngamarta. Gelandang Sunda maneh mbok dadimu marat. Wush. Menungso ora tatanan. Oh, keparat pangusma ing jajalanan. Bagong wis sajak arepane karo Begawan Durna. Sawangen napa sing tak gawa iki? Sampeyan betot. Oh, kowe nyepelek kowe anggepmu apa? Anggepmu iki pusaka mbyak-mbyak. Iki Kyai Sunda maneh pamun sing satru sekti. Kawula cilik kaya kowe ora bakal kuat nadai. Dayane Kyai Sunda maneh. Mang tibake, Mang tibake. Mang tamake teng dadane Bagong. Nek pancen dalu niki kodrate Bagong mati kalian Kyai Sunda maneh, monggo mawon nek takdire ngaten. Ning nek Gusti menghendaki Bagong dalu niki ora keneng napa-napa. Ora keneng dayane Kyai Sunda maneh. Nggih, kula ora bakal kenging napa-napa penemban. Mo nyepelekke menungsa ora tatanan Bagong. Sawangen lho. Wah, menungsa ora tatanan. Aduh. Bagong aku kapok, Bagong. Lenggarian, Mbak, lenggarian. Aku jalna coba pite. Lara Bagong, lara. Lenggarian. Iya, aduh. Lenggah sing sare ditotong. Iya. Sampeyan niku pendhita. Sampeyan niku priyagong. Iya. Kula mung kawula cilik kula ngajeni kalih sampeyan. Mang lenggah dhuwur men, lenggah dhuwur. Pandita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajabing madu sarene tawang aku njaluk pangapura ya Bagong, aku iso ngapura mboten napa-napa. Kula niku ora tau kek saben kula dilarani ati kula kalih tiyang terus kula nggih dendam, kula nggih sengit niku mboten. Iya. Ning mung kula mung arep njarwani kalih sampeyan. Kula arep ngandhani sekedhik kalian sampeyan ben sampeyan ora kesluru wonten dalan sing kleru. Iya, Bagong. Aku njaluk ngapura, Bagong. Nggih, pun jam kalih niki pun wayahe gara-gara jane. Iya. Ning ora apa-apa kula karo sampeyan teng mriki tak wejang riyen men sampeyan pokoke tak wejang riyen. Iya, arep sampeyan pendhita tak wejang nek kleru tak wejang. Iya. Ora usah nangis. Sampeyan ngerti napa mboten bedane menungsa kalih tahi? Bedane apa? Bedane menungsa kalih kotoran menungsa. Bedane menungsa karo regetane apa, Bagong? Nah, niku kula jarwake persamaane riyen. Iya. Niku wau TA1 niku wau dumadi saking panganan-panganan sing dikonsumsi kalian menungsa, panganan-panganan sing mlebu teng ragane menungsa. Iya.
mangibaratke ngeten mawon. Panganan iku diwehi urip karo sing gawe jagat, tumuli panganan iku duweni kewajiban mlebu teng anggane menungsa, mlebu teng jero awake menungsa niku panganan niku dipun kanteni, dipun sangoni mawi wujudipun gizi ingkang namipun gizi. Iya, mula ingkang kedah dipun dhahar menika panganan-panganan ingkang mengandung gizi tinggi, vitamin B, B kompleks lan sapanunggalanipun. Iya, Pak Kang, nggih. Menika kagem mencegah stunting. Ampun kaya sing nyaren nika. Nika sing dipangan sanes makanan-makanan bergizi dadose stunting ngaten nika. Iya, Pak Kang, iya. Limbahing menungsa utawa regetane menungsa, teleke menungsa dumadi saka panganan. Nggih. Ah, panganan niku dipilih lan dipilah kalian awak. Teges panganan niku nglakoni kewajiban ning jero awake menungsa. Dipilih ngibarate ndi sing apik kanggo awak lan ndi sing elek kanggo awak. Nek sing apik kanggo awak kaya to vitamin lan sak panunggalane niku gawe awak sehat. Nek sing ora ditampa lan ora dibutuhke dening awak nggih dadi tahi niku wau. Lara, iki kesehatan kok lara. Dadi regetane menungsa niku wau. Lah nek pun dadi regetane menungsa niku wae ora mboten diperlokke kaliyan awake menungsa. Iya. Tumuli menungsa terus kebelet terus teng wingking, barang niku wau dibuang, disiram ujung-ujunge teng jero septic tank. Lho tak takon septic tank niku mapane teng pundi? Lho, septic tank kuwi dipendhem ning jero lemah. Lah niku babagan kotoran menungsa. Iya. Niki menungsa. Sakniki menungsane niki. Iya. Menungsa niku lahir saking guwa garbane kang ibu dawuhing Gusti supaya menungsa menika supados napa sampean pendhita kudune pirsa menungsa linairake ning jagat iki supayane manembah nang ngersaning Gusti supaya nindakake ibadah bener teges kudu nindakake kewajiban ya menungsa urip ning padang kuwi sepisan lahir loro ana tepi kewajiban katulune mati nggih lah setelah menjalani kewajiban menungsa nek kewajibane pun entek niku teng pundi parane menungsa mati nah nek pun mati wong mati niku dipendhem teng pundi mong mati dipendhem ning jero lemah lah sakniki padha mawon dadi antarane tahi karo sampeyan niku ujung-ujunge mung mapan ning jugangan penemban oh parah kowe pendhita cap kotoran manusia ku ya kan. Pendhita cap sepiteng. Ben. Kurawa entek kabeh mung karyaku arep miwiti goleki ning endi dununge Indra Abimanyu. Le nduk lakon panjang kamu kabeh le.